مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاءته لكل هول من الأهوال مقتحم يا ربي بالمصطفى سيدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا بك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاءته لمن الأهوال مقتحم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته monggo ndonga sareng bismillahirrahmanirrahim subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram Allahumma aftah lana hikmataka wangsur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram lahumul fatihah A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladhdallin. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Qala al muallif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa maddana bi asrarihi wa 'ada alaina bi barakatihi. Amin ya rabbal alamin. Hadratil muhtaramin wal muhtaramat, para alim, para ulama, para kiai, para ibu nyai, para ustadz, para ustadzah, para sepuh, para bini sepuh, tokoh masyarakat, tokoh agama, wabil khusus bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah sholat maghrib, pengajian ba'da maghrib Masjid Kubak Desa Tenggulunan ingkang mugi-mugi tansah dipun rahmati dipun barokahi dening Allah Subhanahu wa taala. Ngawiti ngaji ibu bapak setelah libur sementara. Sithik kok libure kita di Ramadan kita masih ngaji dua kali. Setelah itu Syawal saniki tasik tanggal 15 nggih 15 Syawal kita mulai ngaji ben gak lali nggih wis suwe ora ngaji niki kita mulai ngaji lagi ngaten insyaallah dugine waqala aidon fihi yajibu fi sunnati dzuhri nggih ah nggih bos halaman pinten Pak 157 saking nginggil saking ngisor nomor pinten nginggil piyambak pun kepanggih nggih 157 paling atas ngaten nggih niki sebab e miwiti ngaji di bulan Syawal anan kala dawuh aidon halimale fihi ing dalem masalah niate salat yajibu wajib fi sunnati dzuhri yang dalam sholat sunnah dzuhur apa sing wajib apa at-ta'yinu nentoaken bilati kelawan sholat qoblaha
kang ing dalem sadurunge zuhur. Awil lati utawa salat ba'daha sakwise zuhur. Wa illam yuakhir lan senajan ora ngakhiraken sapa wong al mutaqaddimata ing salat kang dhisik. Wa kadzalan iku kaya mengkono-mengkono wajib apa kullu salatin sekabiane salat laha kang iku keduwe salat sunnatun utawi sunnah qoblaha ing dalem sadurunge zuhur wa sunnatun lan sunnah ba'daha kang ing dalem sakwuse zuhur utawa salat wajib salat fardu. Ibu bapak niki kula nika wekdal wis kadung prei kula dipun tangleti mengenai salat sunnah Lailatul Qadar. Lah niki termasuk ngenten. Salat sunnah itu dibagi menjadi tiga. Niki pun bolak-balik menora lali. Sekali lagi salat sunnah niku dibagi menjadi tiga. Setunggal jenenge salat sunnah sing duweni waktu khusus. Waktune khusus, Pak. Contoh-contoh. Sakniki salat duha sah napa mboten? Pas sakniki niku lho, Pak. Salat duha sah napa mboten? Mboten sah. Wong sang yahine kok salat duha. Nggih to? Umpama mangke mari isak salat tarawih oleh napa mboten? Ndak boleh ya. Ndak boleh. Itu namanya salat sunnah yang mempunyai waktu khusus. Dapat dipahami, Pak, nggih? Sakniki salat sunnah qobliyah subuh oleh napa mboten? Sakniki niki. Ya ora oleh. Lah niku jenenge salat sunnah sing duweni waktu khusus. Dapat dipahami, Pak, nggih? Yang kedua namanya salat sunnah yang punya sebab khusus. Contoh-contoh. Salat gerhana. Sakniki awake dhewe nggawe salat gerhana matahari. Angsal napa mboten, Pak? Sakniki niki lho. Mboten angsal nggih. Kenapa kok mboten angsal? Lah sebabe gak ono gerhana. Ngertos nggih? Niki salat gerhana boleh kalau ada gerhana. Salat tahiyatul masjid. Wektune kapan, Pak? Ya sak waktu-waktune. Pokoke mlebu masjid. Ngoten nggih? Waktune terserah. Umpama gak mlebu masjid, salat tahiyatul masjid angsal napa mboten? Mboten angsal. Wong ora mlebu masjid. Dapat dipahami niki nggih. Mangkane atos-atos, Pak. Kados salat sunnah sadurunge salat riyaya. Sadurunge riyaya niku lho, Pak. Niku kan kadang-kadang tiang-tiang rawuh sadurunge tulu samsi. Ije isuk teko. Jam 5 seprapat, jam 5.20 sudah sama datang. Terus panggonane tengembong mriko, sebabnya lak sholat riyoyo lak kata, Pak, nggih. Terus manten-manten sholat sunnah, oleh napa mboten kira-kira, Pak? Sholat sunnah napa? Mari subuh lho niku nggih berarti, pala haram. Tetapi lek mlebu masjid niku diperkenankan sholat sunnah, jenenge sholat sunnah tahiyatul masjid. Dapat dipahami nggih? Jadi ono sholat sunnah niki sing duwe waktu khusus, ono sholat sunnah sing duwe ini sebab khusus, enek malih sing nomor tiga, sholat sunnah mutlak.
Sholat sunnah mutlak adalah sholat sunnah yang dilakukan waktunya tidak tertentu, tidak ada sebabnya, dan tidak dilakukan pada waktu-waktu yang diharamkan untuk sholat. Karena ten nggih, waktu sing diharamkan untuk sholat enten pinten nika Pak? Gangsal. Setunggal mari sholat subuh. Nomor kalih pas terbitnya matahari. Nomor tiga pas matahari istiwa. Nomor sekawan mari sholat asar. Nomor gangsal pas terbenamnya matahari. Selain di lima tempat itu kita boleh sholat sunnah apapun, masih gak ono sebab, gak ono waktu. Jam 10 awan wis mari sholat duha, pengin sholat oleh napa mboten? Oleh. Jenenge sholat sunnah mutlak. Dapat dipahami Pak nggih? Mari zuhur jam loro, zuhur wis jamaah, wis sholat ba'diyah zuhur, teko omah pengin sholat angsal, angsal. Jenenge sholat sunnah mutlak. Dapat dipahami Pak nggih? Nah, makanya ngeten. Sholat itu ibadah mahdhah, ndak boleh dikarang. Makanya kalau ada sholat-sholat khusus niki kin lek niki jek dul jek sawal dul qodah dul hijjah muharram safar mungkin lima ngulan kas enek jenenge rebo wekasan. Sholat sunnah rebo wekasan kulo pribadi dereng tauruh dalile niki timbangane bermasalah. Awake dhewe oleh sholat sunnah oleh, tapi jenenge sholat sunnah mutlak. Mboten usah diniati sholat sunnah rebo wekasan. Dapat dipahami Pak nggih? Sholat Lailatul Qadar niki khilaf, ada perbedaan pendapat ulama. Maka bagi kulo timbangane bersiko, sholat boleh, sangat boleh. Moro tua kulo niku sudah puluhan tahun ngimami wong-wong teng masjid untuk nggih wiritan sholat pas malam likuran, malam selikur, telulikur, selawe, pitulikur, songolikur. Niku terus. Lah itu bagaimana awake dhewe salat sing umum mawon, salat hajat jelas angsal nggih. Salat tasbih jelas angsal. Mboten usah niat salat Lailatul Qadar. Sebab salat Lailatul Qadar ini masih khilaf, lek pas bener mboten napa-napa. Tapi lek pas pendapat itu kurang tepat, maka luweh selamat kita niat sholat sunnah mutlak. Dapat dipahami Pak nggih? Utawa malih awake dhewe nggih niati sholat tahajud. Ngonten nggih? Jadi yang sal. Bon. Itu yang kemarin menjadi polemik kathah beberapa masjid yang menamakan sholat Lailatul Qadar. Niku sing prayogi niate gak usah niat sholat sunnah Lailatul Qadar. Enten Pak di salah satu kitab, tapi mun kula waos itu pun mboten nyebat ne niate. Jadi teng mriku cuman sholat sunnah rong rakaat. Rakaat pertama maca surat niki mawon, rakaat kedua maca surat niki mawon, tapi niate gak disebutno. Maka menurut kula sing luweh gampang adalah sholat sunnah mutlak. Sami Pak ganjarane sami. Jadi pangapunten awake dhewe pas sumpek, ibu-ibu pas sumpek, riyo-riyo ngeten iki lho Pak. Masya Allah, anake mari teko kabeh. Terus sakniki ditinggal anake lunga kabeh. Nggih kaya kula mbek bojo kula. Mari rame, anake telu teko kabeh guyon.
saniki budal mondok kabeh. Lho niku kadang-kadang ya ya kangen ya sembarang kalir ngonten. Nggih, jelas lek awake dhewe tombone ati maca Quran. Maca Quran cek sumpek salat. Salat cek sumpek zikir. Zikir cek sumpek maca Quran malih. Sengoten mawon. Lah terus pripun? Nah, niku jenenge salat sunnah mutlak. Sami dengan puasa. Puasa itu juga begitu. Puasa itu ada namanya puasa mutlak. Kapan? Ya tiap hari diperbolehkan, asalkan yang tidak boleh secara mutlak 5 hari. 1 Syawal, 10 Dzulhijjah, 11, 12, 13 Dzulhijjah. Ditambah tanggal 16 Sya'ban sampai akhir Sya'ban. Ini kompon kula terangaken. Mohon. Selain itu boleh-boleh. Dalilnya apa? Nabi sering. Nabi niku nyuwun sewu lho, Pak, mlarate cara didu karo wong tenggulunan kalah wong tenggulunan. Mlaratan Nabi. Wong Nabi niku sering. Kundur ngoten niku keluwen. Dadi nggih wiritan sampai sekitar jam 8:30 kundur. Duwe bojo 9. Lho niku ditekoni lho kabeh gak masak. Sebab gak ono sing dimasak. Lho nggih, Pak. Lho ngoten niku Nabi ora kok muring-muring. Persis kaya wong tenggulunan nggih. Teko luwe-luwe terus bojone mboten masak. Niki kira-kira pripun, Pak? Iki bojo capopo lha ngoten lho nggih kok ana cape barang ngoten lho nggih. Nabi mboten gak masak, aku luwe hais alhamdulillah Dik, sampean ora masak, awake dhewe niat poso. Poso napa? Ya poso mutlak gak ana. Tanggal piro dina apa gak ana keterangane. Pokok Nabi niku gak ana sing dimasak niat poso. Nah, ngoten nggih. Niki tentang lah niki termasuk ibu bapak. Salat sunnah rawatib ini salat sunnah yang paling mohon maaf gampang dilakoni. Nggih to? Pokoke ning masjid. Lek ning omah nggih mbuh. Lek teng masjid lak penak salat rawatib, Pak nggih. Lek teng omah kira-kira jek rawatib napa ilang? Lek pas ning omah ijen lho, Pak. Salat duhur ngoten kira-kira ya cek qobliyah terus manten ngoten salat terus manten salat duhur terus wiritan terus ba'diyah ngoten Pak. Lek pas salat ijen nang omah masyaallah wong TV dibanterno kambe dirungokne sithik-sithik final Piala Thomas Gus ngono tibake kalah lho ngoten lho nggih lho. Lho niki lek secara logika salat sunnah rawatib niku paling gampang. Awake dhewe sadurunge salat sunnah qobliyah, sakbare salat sunnah ba'diyah, gampang. Lah ini menurut Imam Nawawi bahwasannya diwajibkan awake dhewe menyebutkan nama salatnya. Usolli sunnatal qobliyatal maghribi. Ora iso basa Arab, basa Jawa. Niating sun salat sunnah qobliyah maghrib. Jawa wis niating sun salat sadurunge maghrib monggo. Niating sun sunnah niating sun salat setelah maghrib monggo. Masih ora basa Arab mboten napa-napa. Lah ini wajib disebutkan karena kalau tidak disebutkan khawatir qobliyah karo ba'diyah niku lho Pak. Kudu disebut jenenge. Ngono lho nggih. Deal niki nggih. Niki jenenge salat sunnah sing duweni waktu. Kan duweni waktu Pak nggih. Cara sadurunge isya terus salat sunnah qobliyah zuhur angsal mboten? Ya gak oleh sak durung isak kok salat qobliyah zuhur, ya salat qobliyah isak. Ngoten nggih, mbon. Niki mbon. Wa Abu Dawud lan ngetokaken hadis sapa Abu Dawud wa Tirmizi lan Imam Tirmizi
an Abi Ayyuba saking Abi Ayyub. Al-witru utawi salat witir iku hakun hak ala kulli muslimin ing atase saben-saben wong Islam. Faman mongko utawi sapane wong iku ahabba seneng sapa man ayu tira yen to witir sapa man bi khamsin kelawan limang rakaat. Fal yaf'al mongko nglakonana sapa man wa man utawi sapane wong iku ahabba seneng sapa man ayu tira yen to salat witir sapa man bisa lasin kelawan telung rakaat. Fal yaf'al mongko nglakonana sapa man wa man utawi sapane wong iku ahabba seneng sapa man ayu tira yen to salat witir sapa man biwahidatin kelawan sak rakaat. Fal yaf'al mongko nglakonana sapa man wal baihaqi ulan ngetoaken hadis sapa Imam Baihaqi wal hakim ulan Imam Hakim au tiru witira sapa sira kabeh bi khamsin kelawan limang rakaat au sab'in utawa pitung rakaat au tis'in utawa sangang rakaat au ihda asharata utawa 11 rakaat. Ibu bapak menerangkan salat witir. Salat witir itu adalah sesuatu salat yang luar biasa. Lek saged diistiqomahkan. Tawarannya adalah satu wajib ganjil sebabe jenenge salat witir. Kudu ganjil. Berapa bilangannya? Minimal satu. Lah mosok salat setengah rakaat lah gak ono. Maksimal 11. Makanya dulu ini pernah dipakai oleh teman kita bahwasannya sholat tarawih niku digawe 11. Karena apa? Berdasarkan hadisnya Nabi, Nabi niku lek sholat sunnah malam 11 rakaat di bulan Ramadan dan di luar bulan Ramadan. Itu kebanyakan ulama kita mengartikan duduk sholat traweh. Lek sholat traweh gak oleh di luar Ramadan. Maka yang 11 rakaat itu para ulama kita sepakat itu adalah sholat witir. Ngerti lho pak? Jadi ini kalau lek sholat tarawih nyapo kok sitoke 20 sitoke 8 dulu pernah diviralkan. Lek 11 lak melok Nabi, lek 20 melok Umar bin Khattab, mulyondi melok Nabi mbek melok Umar bin Khattab. Nah niku nakalan jane mboten. Nabi melaksanakan 11 rakaat itu di bulan Ramadan dan di luar bulan Ramadan. Berarti tidak bisa diartikan sebagai dalil untuk sholat tarawih. Dil ngeten nggih, bon. Ibu bapak, sholat witir niku, bon. Di sini dikatakan lek seneng ping 5, ping 5. Lek seneng ping telu, ping telu. Lek seneng ping siji, ping siji. Ha niki awake dhewe rada sepakat mbek hadis niki. Napa sebabe sithik? Ping siji, ping telu, utawa ping limo. Tapi lek hadis Imam Baihaqi niki akeh-akeh. Saman lek witir lek iso ping limo, ping pitu, ping songo, utawa ping 11. Niki gak tapi oke. Sebabe awake dhewe lek witir rata-rata ping telu, ngoten nggih. Witir awake dhewe ping pinten Pak rata-rata?
ping 3 berarti awake dhewe rada oke hadis sing dhuwur ngoten niku mboten maksude ngoten maksude yang kita laksanakan. Tapi ini di berarti dari hadis ini witir itu bisa ping 1, ping 3, ping 5, ping 7, ping 9 utawa ping 11. Silahkan seneng sing dia oleh. Sing gak tapi oleh niku lek gak seneng blas. Nah niku gak tapi oleh. Berarti gak salat witir. Ngono lho nggih. Monggo lek saged. Niku oleh. Ping pira oleh? Terus mengenai polemik, polemik sakbare Gus Bahak membahas sholat witir niku lek iso telu niku terus, ngoten Pak nggih. Lek teng mriki wingi tetep loro siji napa telu terus? Awake dhewe loro siji. Nggih, loro siji. Ha. Kula nggih termasuk madhab loro siji. Krana tenapa? Loro siji niku dalile nggih kuat banget. Sangat kuat, mboten napa-napa. Tapi nggih ana sing ekstrim. Kiai-kiai dikandani ngono tok e melok dadi Muhammadiyah. Muhammadiyah lak ping telu terus ngoten iki biyen. Wawaide kok melok Muhammadiyah. Mboten masalah melok bagi saya witir niku loro siji utawa telu terus padha apike padha ana dalile. Sing rodok gak tapi apik lek ora gelem salat witir. Wonten lho. Nggih Pak, mboten napa-napa teng masjid kura Al Khairam loro siji nggian. Loro dan satu. Kula teng griya mbek arek-arek nggih loro dan satu. Mboten telu. Monggo, tapi sing telu terus mboten napa-napa. Teng hadis Bukhari Nabi niku nate nggih mboten nate nggih. Hadis niku sekali langsung dadi sunnah ngoten lho Pak. Nabi itu pernah sholat witir 9 rakaat. Niki belas ora tahiyat. Bagi kula lek Nabi oke, sebabnya Nabi konsentrasi. Lah awake dhewe lek songo terus gak tek tahiyat, gak lali ya jumlahe. Wong Allahu Akbar eling Gusti Allah. Nggih lek wis sami Allahu liman hamidah wis eling Piala Thomas kalah. Allahu Akbar rakaat kedua wah timnas Indonesia musuh sapa lho ngonten wisan ngonten maka bagi kula awake dhewe dikai tahiyat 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 menora lali ngoten lho Pak termasuk salah satunya jajal mun jenengan anu 9 rakaat blas gak tahiyat ini potensi lali lho Pak nggih jajal 9 rakaat lho Pak ora tek tahiyat blas. Sami kula ditekoni wong NU itu aneh-aneh lek salat tarawih iku surate pancet ae apa gak apal liyane bukan masalah gak apal liyane teng mriki lah nggih ngoten to Pak nggih alhaqu mutakasur terus mari ngono wal asri terus mari ngono wailul ngoten Pak nggih sampai terakhir tabat lah ngoten to nggih wong tenggulunan iki rek gak apal surat liya bukan masalah gak apal tapi digawe gampang no ngitung ngerti lho Pak sebabnya kalau tenan nate teng pondok geger lah imami moco surat ngawur maksudnya ngawur itu ya wis wangger dan mboten salah terus mantun ngonten sing bilali yombo rodok je apalan gak lido terakhir tukaran luwes entek gorong kurang sito luwes entek gorong ngonten tukaran arek loro nah niki ada ruwete niki makane pangapunten bagi kula untuk witir telu langsung utawa loro siji lima pripun loro loro siji monggo lima lanjut monggo ana tahiyate monggo gak ana tahiyate juga monggo lu monggo niki kuabeh insyaallah wonten dalile padha kuwate sing ora ana dalile adalah wong sing gak salat witir lah niku gak ana dalile niku wonten lah dalil piye modele ngoten niku makane ngoten salat witir monggo ping pira mawon oleh ngoten nggih ping pira maksudnya ping pira oleh niku siji sampai 11 kok salat witir ping 13 offset niku jenenge kakean
overdosis mboten oleh nggih siji sampai 11 monggo pokok ganjil angsal. Cara melakukannya digawe lanjut monggo sangang rokaat gak tek tahiyat blas Allahu Akbar, mari sujud Allahu Akbar, ngadek malih terus sampai ping songo. Niki kira-kira tangane ngene-ngene tangane kambe ge ngitung ki mau oleh piro lah ngoten. Monggo lek kula secara pribadi, secara pribadi dua-duanya memang secara hukum oke. Lek kula seneng diganggangi, kenapa? Gampang oleh ngitung, gampang oleh ngitung jajal jenengan limang rokaat jik mungkin pitung rokaat wis mikir sangang rokaat halah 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 sido lali iki mau oleh piro oleh 6 tah oleh songo lu ngonten nih mencoloti waduh ya lek 6 karo pitu lak cukup 6 ya pak lekin 6 utawa songo ya ruwet niki ngonten bon niki jumlahi sholat witir monggo niki oleh kabeh wa muslimun lan ngetoaken hadis sapa Imam Muslim wa Tirmidzi lan Imam Tirmidzi an Jabirin saking sahabat Jabir manutawi sapane wong lan iki iku khofa khawatir sapa man Allah yakuma yen to ora jumenengaken sapa man akhirul laili ing dalem akhire bengi fal yutir mongko becik salat witir sapa man awalahu ing kawitane lail waman utawi sapane wong iku tomia berharap sapa man ayaku mayen tonju menengaken sapa man akhirahu ing akhire lail fal yutir mongko becik salat witir sapa man akhirul laili yang dalam akhirnya bengi suwi mboten ngaji fa inna sholata mongko sak temene sholat akhirul laili yang dalam akhirnya bengi iku mashhudatun disaksikan malaikat wadhalika utawi mengkono-mengkono sholat akhirul lail iku afdhalu luweh utama. Ibu bapak niki sekali lagi sholat witir ku wektune kapan? Mari sholat isya kula baleni niki gak oleh dinyang. Sholat witir waktunya setelah sholat isya jam piro? Sak jam-jame coro jenengan sholat isya jam 10 bengi jam songo bengi sholat witir mboten sah sebabe gurung sholat isya dil niki nggih sholat witir dilakukan setelah sholat isya. Sholat isya jam piro? Ya pokoknya mari sholat isya bon dil sampai kapan? Sampai subuh, sampai terbitnya fajar shodiq niki waktunya sholat witir. Mari sholat isya sampai terbitnya fajar shodiq niki waktune sholat witir. Terus sing apik pripun? Nah niki jelas lek sing paling apik adalah sholat witir itu untuk menutup semua sholat jadi paling akhir awai dewi bengi tangi sholat tahajud sholat hajat terserah sholat nopo terakhir awak dhewe sholat witir itu yang paling bagus monggo itu yang dilakukan oleh sahabat Abu Bakar As-Siddiq termasuk dulu enten kiai almarhumah nggih, yang luar biasa saya kagumi namanipun Kiai Haji Zaid Abdul Hamid pengasuh pondok pesantren Mahir Ar-Riyad Ringin Agung. Beliau sholat witir pasti di akhir. Masih Ramadan ngimami tarawih pas witir ganti santri. Karena beliau terus masuk dalam nanti sholat witirnya di akhir sholat.
Tapi sekali lagi kula matur ngenten terus matur ngonten suk Ramadan ana sing gaya megaya. Mari salat tarawih mulai. Ditekoni nyapa witire aku kok bengi blegede selek keturon. Lha ngono lho nggih. Lah niki lek bagi sing istiqomah sae-sae. Sae Pak sae. Tetapi bagi sing rada ndablek kaya kula, kula niku rada wangel Pak. Malam niku ya tangi tapi mepet. Kula tangi dalu niku Yasin niku agi tangi. Yasin niku 15 menit, terus manton ngonten tarhim 10 menit, selawi menit. Terus manton ngonten jek wudu. Kadang-kadang wudu makam punten kudu nang WC, halah yo entek wisan. Lah teng jedeng lho kudu ning WC, ning WC-ne kadang-kadang 10 menit. Wudune kambe sembarang kali 5 menit wis garek. Wis 15 menit berarti garek 10 menit. Lah niku lek kula gawe salat tahajud, kula gawe salat hajat, terakhir witir kentekan. Ngoten lho. Maka lek kula teng griya itu arek-arek pondok niki kula kulinakno kula biasa termasuk Yai Romli nggih. Yai Romli itu punya istiqomah niku mari salat isya, salat ba'diyah, langsung salat witir. Mboten napa-napa niki hadise. Niki hadise. Di awal lanu angsal-angsal, monggo. Dadi awake dhewe salat ba'diyah isya dikai 5 rakaat. Wah, ngoten. Sing 2 rakaat diniati ba'diyah isya, sing 3 rakaat diniati salat witir. Monggo. Niki pun gak usah dibaleni. Witir niku ping 1. Lek ping 2 ruwet dadi genep. Jajal, jenengan mari isya salat 3 rakaat. Terus engken bengi salat 5 rakaat dadi pinten? 8. Wis ora witir, lah 3 mbek 5 ya, Pak. Maka salat witir niku sepindah mawon. Awake dhewe lek mari isya wis salat witir langsung mangke dalu mari tahajud mboten usah salat witir. Deal nggih? Deal. Dadi ngoten. Niki estu salat witir niku eman-eman sampai ya hampir semua, cuman yang dibuat contoh di kitab Asbah wan Nadzair niki lek wong niki wis istiqomah salat witir terus keturun maka awan niku oleh ngodok sholat sunnah witir oleh. Niki kenapa menunjukkan betapa fadilai sholat witir yang luar biasa. Lawai dewe pangapunten Ramadan wingi lah istiqomah Pak witir Pak nggih. Nggih Bu nggih. Lah mari trawe lah witir langsung to nggih. Lah sak niki sawal kok wis rada lali. Niku lak eman-eman. Wingi iso istiqomah, lek ganteni traweh kan jek rada abot to Pak nggih. Umpama niki ngenten, nggih Gus Imam, niki kula niku pengin mempertahankan amalan kula teng Ramadan. Kula bare Ramadan niki setiap malam kula tak salat sunnah 20 rakaat. Kira-kira abot napa mboten? Rada abot, renek kancane. Lele Ramadan akeh kancane, iji rada santai. Angsal-angsal tapi aja diniati salat tarawih. Salat tahajud 20 rakaat. Lak genah, Pak. Kiraku wong 8 rakaat wae kadang-kadang gak entek-entek lho ngoten nggih. Monggo, monggo. Tapi minimal lek kula matur bahwasannya salat witir niki aja ditinggal. Lek memang dalu niku abot, mari salat tarawih. Mantun salat isya wiritan, mantun wiritan salat sunnah, mantun salat sunnah terus salat witir. Niki sekalian. Monggo niki hadise jelas wonten. Tenggene kitab Irsyadul Ibad ila Sabilir Rasad. Lah kan pun enten to nggih. Lah ngenten kan enteng awake dhewe. Nggih. Nggih. Tasik angsal. Jane tarhim niku tasik dereng keluar fajar.
Tarhim itu lek teng Indonesia itu hanya menandai waktu imsak. Niku jiangsal untuk tahajud, untuk apapun masih boleh. Ngaten nggih? Tarhim niku lho Pak nggih. Karena itu belum masuk waktu subuh. Bon deal nggih. Nah, bon deal. Kita lanjut. Eman Pak nggih leres niku, monggo dian. Wan nasailan saking Imam An-Nasa'i wa Ibnu Majah lan Imam Ibnu Majah suilat ditakoni sapa Aisyah tu Ibu Aisyah radhiyallahu anha bi ayyi shay'in kelawan apa suwiji-wiji kana ana iku yutiru salat witir sapa Rasulullah utusane Gusti Allah. Siti Aisyah pernah ditanya Rasulullah niku lek salat witir ku maca apa? Ngomongi maca apa? Lho berarti kalau begini dapat disimpulkan ya mafhum mukhalafahnya Nabi niku sek lek salat witir diwaca banter. Lek diwaca lirih Siti Aisyah ora roh. Lah ngoten to nggih? Lah kan ngoten niki ngoten. Terus manut-manut kolat jawab sapa Aisyah? Kana ono sapa Nabi iku yakra umaca sapa Nabi fil ula ing dalam rakaat kang pertama maca subbihisma rabbikal a'la. Niki sing paling utama Pak. Salat witir niku rakaat pertama maca subbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada walladzi akhrajal mar'a sunnah. Lintune angsal-angsal. Lek yang kedua inna angzalnahu. Itu yang kedua. Lek gak iso angger surat. Surat menapa ya oleh? Ora apal ya Pak surat. Salat Fatihah dibaleni oleh. Oleh. Waladhdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Oleh. Tapi nggih pangapunten. Lek ngimami aja. Lah kenapa makmumi bingung? Mari waladhdallin Fatihah maneh lho ngoten lho nggih. Lho jane oleh-oleh jane nggih, oleh ngoten nggih. Tapi niki sing paling sunnah rakaat pertama mari Fatihah maca subbihis marabbikal a'la. Utawa enten hadis lintu di bawah ini inna angzalnahu. Terus wa fisaniyatilan ing dalem rakaat kang kedua kul ya ayyuhal kafirun ing surat kul ya ayyuhal kafirun niki rata-rata leweng wong NU nglakoni niki rata-rata salat witir niku lho Pak nggih rakaat pertama niki lek gak subbihis inna anzalnahu rakaat kedua kul ya ayyuhal kafirun lho niku jane nyuwun sewu Pak. Sing wis dilakoni ulama-ulama mbiyen niki memang mbiyen ulama-ulama niku gak seneng debat. Gak seneng dalil ae ngonten. Tapi sing dilakoni semua ada dasarnya. Niki lho dasare. Kenapa toh kok witir kok pancet ae sing diwaca? Gak apa liyane, bukan masalah gak apa liyane, enten tuntunane, kan nggih. Wa yusannu lan disunnataken apa ayakro ayen to maca sapa wong fi kullin ing dalem saben sajemen siji min ula saking rakaat siji min ulal witri saking rakaat sijine salat witir bil ikhlasi kelawan surat al ikhlas wal muawwidzatain lan surat muawwidzatain niki lho Pak persis to nggih niki hadise rakaat pertama maca surat subbihis utawa inna anzalnahu rakaat kedua maca qul ya ayyuhal kafirun rakaat ketiga sing garek sitok niki sing diwaca telung surat sunnahnya apa itu kul wallahu ahad kul audu birabbil falak kul audu birabbin nas persis persis sami orang ini ya sah tapi kadang-kadang makmum yang gerundel
iki imam pleketes iki ngono lho, kok ora padha karo biasae lho ngoten. Tapi jane memang sunnahnya itu. Lah wong padha-padha sunnah dilakoni napa? Tapi nggih sekali lagi nggih memang kadang-kadang ada imam itu yang memang makmum ben mboten bosen. Maka membaca surat yang lain. Ada yang berpatokan ndak? Wis sing apik adalah apa yang ada di dalam hadis. Ada lagi imam itu yang seneng ngatamno Quran. Ada beberapa masjid sing menghatamkan Al-Quran. Ada lagi imam itu yang sunnah dengan waqiah. Apa kejadiannya maka suratnya dicarikan. Enten-enten Prof Zahra itu senengane ngonten, hafal Quran beliau. Tafsir nggih luar biasa hafal, ngalime sundul langit. Maka nyuwun sewu pas ada pilpres, wah golekne ayat sing tentang pilpres. Hafal wonge, awake dhewe. Ha yo hafal ngoten lho nggih. Pun, tapi niki ngoten, ini sunnahnya ada nggih. Wa Abu Dawud lan ngetoaken hadis sapa Abu Dawud wa Tirmidzi lan Imam At-Tirmidzi an Ubay ibn Ka'b saking Ubay bin Ka'ab kala dawuh sapa Ubay bin Ka'ab kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku idza salama nalikane salam sapa Rasul fil witring dalam salat witir kala mongko mucap mongko ndonga sapa Rasul Subhanal Malikil Quddus Subhanal Malikil Quddus Subhanal Malikil Quddus Subuhun Quddusun Rabbuna wa Rabbul Malaikati Warruha. Ini persis toh. Subhana Maha Suci Panjenengan Al Maliki kang dadi raja Al Quddusi kang Maha Suci Isa salah samarotin kelawan telu piro-piro ambalan yarfa'u banteraken sapa Rasul fis salisati ing dalem kang nomor telu sautahu ing suarane Nabi. Lho Gus Imam, lah kok awake dhewe ditambahi ning kene suma subhanal malikil quddus lah sing subuhun quddusun rabbuna wa rabbul malaikati warruh. Enten Pak hadis lintu. Awake dhewe jek nembuh hadis satu niki. Lek mari witir nggih persis lho Pak sing dilakoni ulama-ulama niku. Subhanal Malikil Quddus, Subhanal Malikil Quddus, Subhanal Malikil Quddus, Subuhun Quddusun Rabbuna wa Rabbul Malaikati Warruh. Mendina diwaca hafal. Lah kadang-kadang macane lek Ramadan tok, lek boten Ramadan boten diwaca. Niku sing sae ben mantun witir tetep niku di waos. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fangfa nabi barakatihim. Husna bi hurmatihim wa amitsna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani rabbi fangfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitsna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma alam tanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi walatun sinihi ya rabbal alamin. Diwau sarang subhanakallahumma wa bihamdika ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.